nanging gene yo tak sawang kok rada remu ing pasemon Kurupati darbe ose apa marga ge matura ya ngger. Wale-wale menapa yang kulun lebet nggen kula prihatosaken kawibawanipun ingkang wayah ing negari Ngastina. Araneng kula nglenggana bumi negari Ngastina kagunganipun kadang kula para Pandhawa menawi ngantos kadang kula para Pandhawa ngucik kamukten bumi Ngastina. Lajeng gesangipun ingkang wayah Duryudana sakadang panuwurunga kula dados tiyang Papa Riman Ngulandara. Walulang reneka jalma jalma ratu pujangga kang darbeni ing kuna Masjid Demak wiwitanipun anggitanipun Prapujangga walulang ginambar mirih mungkin Arya Tapa Paludi jagat Dewa Bathara mutuku ngger Duryudana lamun ta jeneng kita mung mikirke kahanan negara Ngastina jeneng kita ora perlu masumelang kuwi perkara ingkang enteng gampang ya ngger gampang suwe mijet wae ngranti empal binecok budir binendu mesti bisa kasembadan. Lajeng caranipun kados pundi jeneng kita ora durung ngerti. Kalamun Kakek Prabu Kuntadewa sak mengko bakal dicemplungke ning Kawah Candradimukha. Nanging merga seka matsinamadaning rasa ingkang nyaguh dadi badal wakile Puntadewa yaiku Werkudara, Janaka, Nakula lan Sedewa. Bocah papat iki sago minangka dadi ganjele Puntadewa, tegese bocah papat iku mau sing bakal dicemplungke ning Kawah Candradimukha gantine Puntadewa. Kamangka Puntadewa kuwi nduweni daya kekuatan dumunung ning anggane Werkudara. Werkudara Janaka kembar Wasirna dicemplungke kawah. Puntadewa tanpa disengkuyung dening kadang, ora duweni kekuatan, ora duweni uwat-uwat, tegese gampang nggone bakal ngremuk negara Ngamarta, gampang nggone bakal nyernake Puntadewa nggih. Nah menika nggih. Oh syukur. Yo.
mawon. Kayanku kulon Putari Durga nggih. Nggih. Ngaturaken panuwun menawi paduka badhe ngayomi dhateng ingkang wayah. Ora perlu Mas Semelang. Panjenengan ulun Bathari Durga sing bakal mitulungi ning ya kuwi ana syarate Jerbasuki mawa biya. Kelakon langgeng nggon kita dadi ratu Pandhawa tumpes tapis tanpa sesa. Syarate besok yen kita tumekan ning pati sukmane dadi wadya balaku. Sukmane manjing ana ing kayangan Dandang Mangure. Dadi kekasate Bathari Durga. Piye ngger Duryudana? Paman Harya, Bawang Kodhong kula nggih mboten wani matur. Bapa Penemban Durna. Pun sagahe nggih pun sagahe. Mboten menapa-menapa nggih mboten menapa-menapa. Jalaran ingkang mapan wonten Dandang Mangure menika kancanipun kathah. Para sinden-sinden penyanyi-penyanyi menika sami ngempal wonten Dandang Mangure. Ingkang kulina adol wedhak pupur nggo golek dhuwit. Lah nggih menika mapanipun wonten Dandang Mangure. Mila dipun sagahi. Piye ngger Duryudana sago apa ora? Yen sago jeneng ulun mitulungi, yen ora sago tak tinggal loncat. Kula sagah. Yen sago ulun bakal ngetapke wadya saka kayangan Dandang Mangure. Bala buta menungsa bajingah engklek-engklek balung ngatandak. Duryudana mung kari tengok-tengok nemu kethuk nglungguhi klasa gumelar. Ulun sing bakal mbudidaya ngger Duryudana. Wah. Yeay.
tata kadya butula war panjriting torang gesti rakata ingkang dwaja lelayu sapi kenclang kenceling kenceng gentileng wonge sak jempol bareng sak kempol ngaglah ning dalane ngaku sapa sing dadi kekasihmu nepis piring negara Ngamarta sing kudune takon kuwi aku gembyeng-gembyeng sandangane kaya dolalak kowe bangsane apa put malah ngino aku padake rumbungan kowe jaran iki pang rumbungan dolalak wadyabala saka kayangan Dandang Mangure abdine Pangpukulun Bathari Durga tumenggung surayeng jagat kowe surayeng jagat dasar nyoto rening Pandhawa mongkari Puntadewa mula rasah nganti kalayatan prayegane Puntadewa mudhun saka dampar negara Ngamarta tak jaluk supaya diblengket sinuwun Prabu Duryudana gampang temen arep ngrasani kamukten bumi negara Ngamarta sencaki sing bakal palang dodo ketoke kowe dudu rombongan Ngamarta nek nitik seragame beda rombongan Ngamarta kuwi seragame kuwi kembang-kembang iki kowe seragame nganggo seragam lurik kowe dudu rombongan Ngamarta kok kowe ngalang-alang nggon arep durung tungkul Pandhawa ora sanggup koncane para Pandhawa sencaki sing arep tanggung jawab bapo arep apa yen ngono kowe ngentengke marang patimu kowe kongas kowe gendong sencaki lara apa sing tok jaluk rasaku kan gunem sing tanpa guna golek papan sing jembar apa sing kurang jembar buri panggung sisih kidul sisih wetan sisih kulon pinggir dalan tak lakoni ngemping lorong nggih Japati cedak tukuruk adoh tali jadung dadi bantet maju glico ndasmu awas
Ayo. Gotong sarku ndamu kowe. Awas, awas, awas. Awas, awas. Yo. Oh. Mundur. Wah. Mundur.